Nyuwun sewu, ketika erupsi Merapi terakhir kan dianggap itulah titik tagihan utang Sabdo Palon Loyo Genggong, sehingga keraton sangat takut, takon arek-arek Kiai Kanjeng. Keraton sangat takut karena erupsinya laharnya akan sampai ke keraton pas 30 km dari puncak Merapi. Keratonnya ya rodok wedi, kiai-kiai ya wedi, ustadz-ustadz wedi, sampai aku ditelepon, "Cak, kita temenan gak?" Dan korbannya begitu banyak ya, dan saya melihat ada 193 penampungan evakuasi dari pengungsi ya, Mas Ibnu ya, yang didatangi wartawan paling satu dua yang dekat dengan bandara. Jadi sing wong sak Indonesia ngerti ini sing bandara itu, sing bandara Ngalor itu tok. Liyane kan sing ngerti. Padahal saya ngelihat sampai ke Mungkid, sampai ke Muntilan, sampai ke Magelang, sampai ke utara, sampai ke timur. Saya melihat semuanya dan saya tidak tega. Ketika saya ditelepon, "Iki temenan ta, Cak, iki kate ngentekno Jogja iki Sabdo Palon Noyo Genggong?" Ngono iku ya. Ternyata teman-teman Islam juga terteror juga oleh konsep itu. Padahal seharusnya mereka nggak usah terteror, wong itu bukan konsep Islam itu. Akhirnya ya wes, gawe menang arek-arek kabeh, aku ngejak Sabrang munggah. Masalah pertengkaran umat. Hubungannya karo Sabdo Palon Noyo Genggong maksudnya anu ya. Pokoknya wong Islam duwe utang, nek wis 500 tahun ditagih ngono ta, nek Sabdo Palon Noyo Genggong karepe ya. Ya saiki wis kliwat gurung, Sabdo Palon Noyo Genggong iku biyen tahun piro, terus 500 tahun berikutnya tahun piro. Hitungan yang pernah ada adalah 1978. Nah, itu wis kliwat. Wis meh suwe, wis liwat meh setengah abad. Dan itu semua kan juga versi deh, versi. Itu ya pokoknya biasa lah, itu kan wong kelangan kan macam-macam lah. Alune reaksinya macam-macam. Nek aku itu bukan soal Islam dan non Islam, bukan soal Hindu Buddha terus mangkel karo Islam. Nah, pas aku Sabdo Palon Genggong itu juga versi ya. Jadi monggo lah. Itu bisa harus kita bicarakan secara agak lebih khusus. Soalnya ini berkaitan dengan orang-orang yang menganggap sama dengan anti khilafah, sama dengan ngeyel khilafah, sama dengan Sabdo Palon itu menjadi lembaga, menjadi apa ya, gumpalan di dalam dadanya, dan itu kalau disinggung menjadi apa namanya, jadi gak enak satu sama lain. Jadi saya kira saran saya adalah coba pelajari beneran soal Sabdo Palon, Pak Sabdo Palon Noyo Genggong itu dipelajari beneran, karena Anda mempelajari Mojopahit peralihan menuju Demak itu saja versinya akeh. Aku di versi dhewe, tapi ojo percaya karo aku. Golek dhewe, terus golek ono resultan dari semua itu, komprehensinya bagaimana, titik yang paling masuk akal apa. Jadi aku ndak akan mempertahankan diri saya. Nek versiku apik, nek versiku gitu loh. Dan tidak ada masalah dengan Sabdo Palon Noyo Genggong. Nyuwun sewu, ketika erupsi Merapi terakhir kan dianggap itulah titik tagihan utang Sabdo Palon Noyo Genggong, sehingga keraton sangat takut, takon arek-arek Kiai Kanjeng. Keraton sangat takut karena erupsinya laharnya akan sampai ke keraton pas 30 km dari puncak Merapi. Keratonnya ya rodok wedi, kiai-kiai ya wedi, ustadz-ustadz wedi, sampai aku ditelepon, "Cak, iki temenan gak?" Dan korbannya begitu banyak ya, dan saya melihat ada 193 penampungan evakuasi dari pengungsi ya, Mas Ibnu ya, yang didatangi wartawan paling satu dua yang dekat dengan bandara. Jadi sing wong sak Indonesia ngerti ini sing bandara itu, sing bandara Ngalor itu tok. Liyane kan sing ngerti. Padahal saya ngelihat sampai ke Mungkid, sampai ke Muntilan, sampai ke Magelang, sampai ke utara, sampai ke timur. Saya melihat semuanya dan saya tidak tega. Ketika saya ditelepon, "Iki temenan ta, Cak, iki kate ngentekno Jogja iki Sabdo Palon Noyo Genggong?" ngono iku ya. Ternyata teman-teman Islam juga terteror juga oleh konsep itu. Padahal seharusnya mereka nggak usah terteror, wong itu bukan konsep Islam itu. Akhirnya ya wes, gawe menang arek-arek kabeh, aku ngejak Sabrang munggah. Sabrang tak jak munggah. Jadi jam 2 bengi aku ndukur Merapi, wis sak pencolotan tutup puncaknya ketika tengah-tengah erupsi. Dan itu sangat menakutkan sebenarnya. Jadi aku jane yo gak wani, dan aku gak kondo Mbak Via. Nek aku kondo Mbak Via yo gak oleh. Aku WA, sik sik, aku sik ngobrol di angkringan ngono aku. Padahal aku ndukur Merapi karo Sabrang. Sabrang rada diajar. Mergo ketika saya dep-depan karo, ya wis pokoke ngono iku ya, Sabrang ngoyo. Ya apa arek ngoyo. Ngoyo digetak, ngono Sabrang mlayu. Ya wis, lah ya kon iku yang ngene pas sakral kok ngoyo iki lho. Dadi aku ndek ndi, lor ya, lor ndi rek? Nah, aku ngalor. Jadi wajah Merapi itu seperti lembu dan macan. Jadi nek kok arani lembu iso, kok arani macan iso. Kalau Anda melihat video Kiai Kanjeng waktu evakuasi Mbah Marijan, itu ada awan yang berwajah campuran lembu dan macan. Karena memang fungsinya Merapi itu lembu dan macan. Di satu pihak dia kereng, di lain pihak dia menyuburkan. Itu fungsi Merapi. Makanya Mbah Marijan mengatakan ojo ngomong nek Merapi mbledos. Ngomong Merapi duwe gawe apa ngeterke rezeki nang kowe kabeh kan gitu, dan seterusnya dan seterusnya. Nah, saya naik terus saya merasa negosiasi ya, merasa sebenarnya negosiasi karo sapa ya gak ero aku jan. Wis pokoke aku munggah, aku atiku koyo ngono iku, terus aku ketemu macan gedene koyo ngono, koyo sapi sapi turute, jane ya mek bayanganku lah, aja percaya karo aku. Tapi pokoknya aku mudun yakin, terus uber-uberan karo wedhus gembel, Brang. Eling. Kalau saya 10 menit tidak turun, kena wis bet kayak Mbah Marijan. Mudun pos pertama istirahat ngopi titik, mlayu meneh, bet kena. Besoknya iki entek kabeh, Mas, nggon sing tak liwati. Wis dadi abu semua. Wah, nah aku mang telat tepak emang. Alhamdulillah Gusti Allah ngongkon cepet lah. Ya cepet iki. 10 menit sebelumnya saya sudah lari. Dan kita sudah bawa trail barang. Nah, off road, nek off road kangelan ya kudu nggawe trail. Jadi ada beberapa teman dari SAR yang bawa trail untuk menyiapkan soporong kok aku. Ya apa aku dipelayanan nganggo trail. Saya yakin bahwa erupsi Merapi berakhir. Karena saya tadi sudah ngomong dan kelihatannya tidak ditolak. Gitu. Iki nek ngomong mitos akeh, tapi saya nggak akan ngomongkan. Pokoknya ini rek mek innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun, mek ngono tok. Kon duwe karep muga-muga padha karo Gusti Allah. Nek padha berarti kun fayakun, mek ngono tok. Dadi sing penting hatimu temenan. Ojo dicari fakta objektifnya. Wong kon entutmu dhewe gak iso kok potret kok. Ya apa gak dadi bukti material, gak iso entut dadi bukti material kan gitu, kecuali melalui saksi. Maka ketika pagi saya turun jam 4 pagi sampai di bawah, subuh kita di tempat Mojopat Syafaat dan aku mengumumkan kepada khalayak dan kita coba umumkan lewat media juga itu bahwa mulai hari ini Bismillahirrahmanirrahim, Merapi tidak erupsi lagi. Kalau tidak salah tanggal 8 November 2010 2010. Lho ngono iku malaikat Gusti Allah gak tega karo aku. Walah, Ainun wis kadung ngumumno. Wis gak watuk meneh, gak meledos meneh. Sakno nek meledos meneh kok Ainun isin gitu kan. Akhirnya gak meledos temenan, Mas. Mulai tanggal 8 iku wis aman pisan gitu. Itu bukan karena saya mandi. Gusti Allah gak tega karo aku. Walah, wis kadung ngomong, kadung ngumumno, engko nek gak kedaden kok lak isin arek iku. Ngono lho. Dadi kon nek kepengin bojomu duwe motor, ndonga. Ya Allah, kula niki kepengin hibur bojo kula, cek mosok sepedaan okrek, okrek. Ya duwe motor elek-elek ngono kan. Terus Gusti Allah suatu hari gak tega, oh alah sakno wis kadung janjane bojone kok gak duwe-duwe dhuwit gak tuku motor, dikei karo Gusti Allah ngono ra ya. Ngono ya carane ya. Carane ndonga ngono ya, janjian ngono bojomu, Dik, pokoke tak tamasakno sampean, Dik. Tak jak umroh sampean. Ngono ya. Kepethuk ndek Mekah. Maksudnya umroh berangkat dhewe-dhewe kepethuk ndek Mekah. Gak ngejak iku jenenge rek. Oke, berikutnya. Iya, selanjutnya masalah overdosis dalam medsos.